Cucu yang baik ya sayangnya. Nanti kalau kejelumuk itu jangan sampai kejelumuk ya. Hati-hati ya. Yes,
Tak ulah-ulahke lho. Mumpung bayaran tak pergi. Mumpung kula sik gagah. Matur suwun Mas Mugiono. Yo.
Ya oi. Ai. Oh ya. Ai. Oh ya. Hoi. Ya Mas, dinaik kadung tresno Mas Suranto iki men seneng karo bojone. Men gemati karo bojone. Udah sore ya Mas. Oh, wis seneng ta? Wis ngerti.
menit lagi pindah. Tapi kene ayu, rene sing nyoteng ngene. Ngono iya. Heeh. Kok cewek. Mari iki. Apa neng tayang ayu-ayu. Ayo pinggir. Ayo melu aku. Oh kene wae kene. Keman dilihat. Tengah papan main. Ayu-ayu.
sih. Semuanya video cantik. Iya. Semanu video cantik. Oke. Oh mantene, monggo Mas. Mbak manten kalian Mas manten kula aturi mandake. Kalangan. Monggo dituke Mbak, dituke. Ayo dituke. Nggih. Ah, mantene lega, Mas Suranto lega, garwane lega ngajengan. Rekaman lanjut. Rekaman lebur. Bon. Bu. Iya. Ayo. Ayo.